Kamar sederhana karo cahya srengenge esuk mlebu liwat jendela kamar Citra. Citra isih ana ing ambene. Sawise tangi, Citra langsung buka jendela kamare lan buka media sosial sing ana ing ponsele. Citra terus nge-scroll layar ponsele karo ekspresi lesu. Banjur bali rebahan maneh. Senadyan dheweke kudu budal sekolah. Citra, iki wis wayah mangkat sekolah, kok kowe dolan HP terus? Sekedap bu, iki keluar kasih balas komen. Iki lho komentar akeh banget. Kalau kan pengen jadi konten kreator kondang. Hah? Konten kreator kondang, kowe ae ro ono usaha? Depan bu, kalau kita ingin. Cit, aku ki lho ngenteni kowe iki mau kowe main enakan dolanan HP. Loh, kowe iki daro ta? Aku lho kate dadi konten kreator kondang. Saya budal. Ayo. Arek iku kate dadi konten kreator kondang. Gak mungkin dah. Mumpung gawene nang omahe turu karo dolanan HP. Ayo, piye jare iku? Wis bapak karepe. Ran, piye? Iki lho aku nemu konten viral nang TikTok. Konten apa sih ndelok? Wah, koyo trennya apik iki. Ya apa ya lek awan dhewe gawe. Sapa ngerti kok iso viral. Ya wis ayo gawe. Ayo. Gak nang omah, gak nang sekolah, TikTokan ae. Apa sih kon iki? Julid ae. Koyo gak ono kerjaan liya ae. Apa sih? Daripada awakmu nang omah, nang sekolahan, HP-an, TikTokan ae. Koyo FYP ae kontenmu iku. Ndak wis jelas FYP sih. Delokan ae kok. Alah, Ran, aku lho sakjane loro ati karo omongane Danu mah. Tapi nek tak pikir-pikir yo, omongane Danu iki ana benere gawe kowe. Kowe iki gak ono usahane. Kudune awakmu iki ana usahane gawe gawe sing apa mok pengini. Iya sih Yohan, bener apa sih mau ngomong. Ya wis lah. aku bareng mulai. Ya wis ayo. Kowe iki sekolah sandalan kaya ora iso tuku sepatu wae. Wis, yo ngene iki brandalan sekolah, piye maneh? Citra, kowe iki bar sekolah langsung dolan HP, biasa ning mangan. Tapi bu, kok lagi berisi komentar? Itu penting banget. Komentar itu kan ngomong. Makanya sih, coba komentar lain. Iya bu. Wis, kurang kali tinggal mangan. Kalau aku dipai dong terus. Iya ya. Carane mbuktekno nang wong. Lah, aku iso sukses sampai gadgetku iki. Oke lah.
Berarti aku saiki kudu semangat gawe konten sing bener lan sing rajin. Aku ya kudu sinau ora mau ngelontang-lantung dolanan gadget tok. Akhirnya Citra owah, dheweke mulai dadi konten kreator ing TikTok lan pungkasane sukses. Dheweke uga wiwit gelem sinau kanggo ngowahi awake dadi luwih apik. Cit, itu loh kancamu. Loh, arek-arek. Jadi aku iki lho, videomu viral di TikTok. Bangga ya aku karo kowe saiki iso dadi konten kreator kondang. Iya lan, terus ya. Aku ya gak nyangka HP iso dadi alat gawe aku gawe impianku. Iya, saiki Citra wis sukses, wis jadi konten kreator kondang. Nyongko, Ben, kowe dikanjuran Ken, tapi saiki kowe malah sukses dadi konten kreator kondang. Sukses iku tenan bisa digayuh kanthi usaha keras lan tekad sing ora tau kendhat. Nanging elinga yen sukses sejati teka saka ketulusan lan kerja nyata, dudu mung pencitraan.